Bapak njaluk bantuanmu, njaluk tulung nang awakmu sak wayah-wayah. Sampeyan iso ta, Nduk? Jalukamu apa, Nduk? Lek bapak njaluk tulung neng sliramu, Nduk. Oh, ya. Ya wes lek ngono. Lek sak wayah-wayah bapak njaluk tulung sliramu, engko bapak tak sliramu tak celuk ya, Nduk ya. Ya wis, matur suwun, Nduk. Pada malam hari ini, kami dari tim Misteri Kejawen akan melanjutkan kembali kisah di balik Gentayanga. Dan bagaimana kisah selanjutnya? Ikuti terus perjalanan kami di Misteri Kejawen dengan judul Santet Tali Pocong. Kulon wun, monggo, Mbah, nggih. Date pundi niki? Yo riku, Dik. Monggo. Oh nggih. Nyuwun sewu nggih. Nggih, monggo. Ngapunten niki ganggu mboten kula, Mbah? Monggo, mboten, Mas. Kok napa wonten cawisan niki wau? Oh, iku bar aku ritualan dewi, Mas. Wonten napa, Mas? Nggih niki napa niku kula badhe wonten perlu niku. Oh, ngoten. Nggih, monggo pinarak rumiyin. Nggih, ngapunten lho niki. Nggih. Dalu-dalu kula. Nggih, Mas. Nggih. Nggih ngaten, Mbah. Niki kula dalu-dalu. Niki ajenge nedhi tulung. Niki warung kula kan sepi. Nah, kula pengen warung kula niki rame. Terus samping kula niku wonten parung niku ruwame. Lek iso kula nedhi tulung warunge niku dipateni lek saged sak tiange. Nah, gawe kok ngono to, Le? Nggih, yo jenenge dagange ben laris ngoten. Yo lek dagang ben laris tok, mungkin bae Cik iso bantu, Le. Tapi lek konsul we lanjut bae gak iso. Yo iso ne wegah bae gak oleh, Le, kudune ngono kuwi. Yang gawe sing sak wajare. Ngeten lho, Mbah. Masalah ini ku mungkin lek tetep buka, mungkin pelanggan-pelanggan tetap tumbas mriku. Nah,
niki kula wantun bayar jenengan niku nggih sak nyuwune jenengan. Wis kula wantun bayar jenengan niku ragate gede. Nah jenengan napa niku atur amprih saged ngoten lho maksudnya. Gak iso le, wong ngono kuwi ya abot sanggane, lelakune ya abot. Lek iso nyambut gayung sak wajare ae. Ngono lho le. Nggih kula nyuwun tulung saestu mbok menawi niki hajat kula jenengan garap lah mengke jenengan kula sukani yatra ingkang sakmule jenengan. Ngoten lho Mbah, wis kula wantun bayar pinten mawon angger tiange niku saged bar warunge nggih bar ngoten lho Mbah. Wis ngoten pripun. Yo sik le, tak pikire sik le ya, sik tak golek petunjuk sik le ya. Pun dangu-dangu mikire Mbah. Ya wis ngene le ya. Lek pancen sampean wani ya gelem, masalah iki ubur rampine ya larang. Nggih. Ya angel. Nggih. Sampean sanggup Kula. Menawi jenengan mungel pinten mawon, kula sanggup saguh ngoten. Ya. Nah, kinten-kinten telase pinten? Mbok Ya. menawi mengke langsung kula sukani ngoten. Ya wis sik lek ngono le ya, sik tak garape. Wis sing penting sampean kudu wis siap danane. Oh, danane siap. Ya. Dinten niki sampun kula siapi. Ngene ya le ya. Kingko tak garap sainganmu ning aku njaluk tulung sejo sampai sampean mblenjani janji lek wis tak bar tak garap. Sampai sampean mblenjani janji aku gak roh tanggung jawab ya. Resiko tanggung dhewe. Nggih laras Mbah. Laras. Nggih mengke kula langsung sukani lek menawi jenengan lek nyuwune jenengan diberesi riyen mengke bibar jenengan beresi tiange kula sukani. Nggih. Ya wis lek ngono. Tak mulai tak garape le lek ngono. Nggih. Nggih pun niki kula tak langsung mawon ngoten menawi jenengan mungkin langsung garap tiange lek saged secepatnya. Ya lek ngono. Nggih pun. Njalukmu. Nggih pun. Monggo matur Ya suwun. Mas.
Halo. Halo. Kang, aku nanti Kang lagi. Iki di omah sik nyinaoni cah cilik. Bisa gak saya rene sik Kang? Enak apa? Aku gak tahu entah gede apa iki. Entah darah piye to? Delok Kang rene saiki. Yo wis tak rono sik lek ngono. Sik, wis kamu gede tak sik. Sik tak salin sik. Yo, montes ki mung. Ketok ora apa-apa kok roro muntah getih. Delok ya sik. Dek, gini ya, Dek. Gak ngerti Kang, entah nyapa iki ya. Lho, iki to Dek gede sampai sak menekean iki. Heeh, Kang. Lah iki meng awakmu rasane piye? Mbok rasane? Lah emang geledak belayan HP. Terus jadi wetenge rasanya kayak dicundepin kok lemur perih kabeh langsung mutah kuwi mang. Awakmu yo gak duwe lara apa tujuannya sehat-sehat aja kayaknya. Ya alhamdulillah sehat. Ya lah kayak gitu gak ngerti nyapa justru langsung kayak ngene. Ya wis ngene awakmu sendiri tak sik mun jajan kok tak golekne tombol lah muga-muga ya gak apa-apa ngene Mas. Ya. Iya Kang. Yo sabar sik. Wis awakmu leren sik ngletak dhisik. Jajal tak golekne tombol tak tekokne. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas, pira Pak? Mbah, nggih. Monggo pira? Nggih. Ya alhamdulillah nih kok jenengan pas nggih ten griya, Mbah. Ya alhamdulillah nika nggih kata tiyang silaturahim dados kula boten temu-temu Mas nika. Nggih, nggih. Enten badhe wonten kersa napa? Oh nggih niki ngeten, Mbah. Kan niki kula ajeng nyuwun tulung Nggih. mengenai ponakan kula. Nggih. Kan niki dek wing enten seminggu niki lah kirang langkung niku loro niku sakit Mbah terus mutah getih. Nggih. Lah kula beto ten dokter keteng kula beto periksaan ten rumah sakit niku terus mboten wonten penyakit. Oh ngoten. Terus ngantos saat niki niku ponakan kula niku nggih Tasih sakit. nggih namung gletak mawon mboten saged lenggah mawon pun mboten saged. Oh ngoten. Niku beto sekar nggih. Sekarwo nggih beto kula nggih. Rin kula pedet rin Mbah nggih. Nggih. Sekarang ngaten iki Mbah leres napa mboten jenengan tinggal iki? Nggih, kula nyawani nggih. Oh nggih leres. Nggih. Niki Tulung Mbah jenengan. nggih. Kok enten napa soalnya kok kula periksane tengene dokter dan rumah sakit kok normal mawon mboten enten Nggih. gejalane penyakit napa ngoten lah. Nggih, anu nggih, sanrantos rin kula tinggalane. Nggih. Mungkin sakit napa, mungkin
jawaban mungkin pun kula tinggal riyen nggih. Nggih, nggih. Sekitar kene ya nggih. Nggih. Ini ngeten Mas nggih. Nggih, pripun Mas? Sak dereke ngapunten sanget. Nggih. Niki sedereke wadian to nggih. Nggih, hadiah ngoten. ngalah teng Wandi Alita-alita. Wandi. Oh ngaten nggih. Yang jelas niki ngeten mawon. Niki kan enten persaingan dagang nggih. Niki sampean saged teng lokasi nggih. Saged, Nggih. saged. Teng lokasi niki kula betani. Ngeten nggih. Niki garam niki mungkin san bakar Mas ngene iki. Nggih. San bakar dados setunggal campur iki mungkin saben sawaraken teng ruangan nggih. Ruang ngene bakulan maksudnya. Nggih, nggih. Mene sampun sampean sawaraken mengke san gali teng ajeng pintu nggih. Niku enten barang sing kependhem teng mriku. Lah mengke nek upami sampean pengen semerep ngene barangipun santet mriki malih. Nggih, nggih. Dadosnya niki sing dibakar sing niki. Nggih, niki bakar nggih dicampur alih niki taburaken nggih. Oh, nggih. Taburaken teng lebete ruangan maksudnya nggih. Nggih. Teng lebete ruangan mengke bar niku kira-kira ya sak menit apa piye mengke san gali teng ngajeng pintu nggih. Oh, teng ngajeng ya. Teng ngajeng pintu insyaallah mengke enten barang tukon barang napa kula dereng saged anu. Mengke nek pun panggih niku jelas enten barang mengke teng mriku. Oh, berarti niki ponakan kula niki sakite niku didamel tiyang ngoten ta, Mas? Insyaallah Mas nggih. Dadi kula saged mastani mengke nek barangipun panggih nggih. Nggih, nggih. Nek pun panggih san bata mriki mengke lorone napa mengke saged nebak. Mboten nggih. Nggih. Pun san bata mengke san bakar san padosaken lepek no anu nggih san napa iki campur pados san taburaken nggih. Nggih. Niki mboten enten dinten-dinten napa sak wangi. Mboten nek saged sakniki langsung. Oh, nggih, nggih. Nggih Nggih. pun niki Insyaallah mengke san anu panggih jenengan. Dadi wujude barang niku insyaallah saged manggihaken. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih pun ngaten mawon Mbah, kula tak bakar niki riyen. Matur Nggih. suwun Mbah nggih. Nggih nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tangi bocah iki. Assalamualaikum. Das. Mudah. Waalaikumsalam. Ngapa gak buka? Gung mari ta, Pak? Sik gung iso Kang. Ya kan gung kene sik. Kau kabeh Kang. Apa sing mbok lone sian? Oh iya, rasa sendu kutu-kutu mudah kae. Wah, pori kabeh jeneng. Lah yo ndiki marai bareng kok ngene Mbah Man apa tak terene ndiki bengi lah kok udan. Motorku mogok ning kono andinge perapatan ringin-ringin niku lho. Saya kira gak iso terus ya malah gak iso moro Demang. Iki awakmu piye rasane? Ya rasane gak punya apa aja. Ndiki aku karo nggone iki Mbah Man sing tak jangan tombo ndiki digawan iki bakaran ya tinggi. Nah iki bakaran ning piring mbok dilepek gak apa-apa bareng kok uyah tinggut dicampur karo awune iki. Nah kon bakar awakmu soalnya wis bongen sik. Cek loro lho rasane awakmu. Wah, cek. Wis kok, ini ya sini masih tak. Aku dipesen nih kon goleki ning ngarep lawang kan, Des. Ngomong iki kene barang men apa? Dem ngono lho, tapi mbuh apa tidak paham. Ya nek kene paling penting lawang omongi Mbah Man. Mosok iki. Oh iya, Das. Iya apa Kang? Heh. Kitoke pocong Das. Ibu ki apa dhewe gak ero. Apa loromu mergo iki ya? Iya Kang. Nah yang bentuknya kok diteluh ngene. Iya. Ya iki sampean gawa rono karo aku njaluk tolong. Iki intine aku ya ora trimo digawe kaya ngene. Dibentet kandang panganku, digawe loro aku kaya ngene iki. Wis tolong Kang. Ya wis ki engko tak gone nyang Mbah Man. Ya muga-muga engko enek tombol lah, enek solusi lah teko ngene Mbah Man. Wis muga piye. Ya muga-muga ae engko sapa sing gawe awakmu kok ngene iki bisa roh wonge wis ngono ya. Iya Kang. Ya wis. Temen gorono ae Kang. Bah saiki aku gak iso ya. Soalnya aku ki ya wis arep kerja, aku gak penak gak pamit tak mandorku soalnya aku main bolak-balik gak mlebu. Wis iso aku engko bar-bar bengi lah pokok bar isak kowe engko tak gonyane Mbah Man. Engko njajal kok ngene Mbah Man piye. Engko aku tak rene neh. Iya Kak. Ngono ya. Ya wis. Wis iki tak terne sik ya nyane Mbah Man sik ya. Iya Kang. Muga-muga wis ndang entuk solusi. Amin Kang.
hati-hati Kang. Ya sik, tak ya sik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbah Man. Waalaikumsalam. Nggih, pun tilem to, Mbah? Alhamdulillah istirahat, Mas. Nggih. Terus pundi, Mas? Kabare? Nggih, ndek wau sing jenengan sanjangne wau nggih kula laksanaken nggih kula napa pun kula bakar. Ya alhamdulillah ponakan kula pun paring sehat, Mbah. Nah niki sing jenengan sanjangne wau pun nggih kula anu iki wau teng ngene ngajenge pintu. nggih sebelah kidul, Mbah. Yo nggih. Nggih kalih kula nyuwun tulung umpami jenengan damel mageri warung kalih badane ponakan kula pripun Mbah saged tambah jenengannya? Saged, insyaallah saged. Nggih niku wau nggih ponakan kula mboten pengen semerep sinten sing damel nggih niku umpami dibalekne pripun Mbah? Soale nggih ponakan kula mboten trima kula kiambak nggih pribadi nggih jujur mawon kula nggih mboten trima lek ponakan kula didamel kados ngoten niku. Nggih, sakjane ngeten Mas, ngeten iki sing penting sing sakit sembuh kan ampun lah maksudnya kan ngeten. Soalnya balik dengan ngeten iki sing jelas risikone niku kan wonten Mas nggih. Dadi risikone sing damel niki nggih niku kan mungkin mesti kiambake luka juga pasti muntah darah ngoten Mas iki. Nggih, ngeten mawon mboten napa-napa Mbah kula nyuwun soalé kula nggih mboten trima kersane damel pelajaran sing damel niki Mbah. Kersane kapok ngoten lho Mbah, mungkin lek mboten dibalekne akhirnya nggih semena-mena malih Mbah. Nggih kula nyuwun tulung kok jenengan balekne kersane damel pelajaran sing nggarap ponakan kula niku Mbah. Dados ngeten Mas ya, mengke upami niki kula wangsulne upami napa niku sing damel niku sak sing dikengken ya maksudnya dukune mesti biasa nggih niku mesti kiambake sakit juga niku biasa nyuwun ngapunten dateng pihak panjenengan. Iku mengke upami kiambake itu jenengan nggih pamanyun ngapunten nggih nun sewu nggih dipun ngapunten nggih. Sing penting sampean kan pun semerep lah gampane sinten sing anu kan pun semerep. Nggih pokoke intine niki jenengan kula nyuwun tulung jenengan balekne mboten usah dipejahi pokoke kersane ngrasakne kados ponakan kula. Ngoten mawon. Nggih, sing penting mengke sing damel pelajaran ngoten lho Mbah. Nggih. Niki kula anune riyen nggih kula kalih kula tamelaken pagerane sing anu nggih. Dados mengene pun napa niki gambake nyuwun sing penting nek gambake pun nyuwun ngapunten dipun ngapunten ngoten mon nggih. Ya pun ngoten mawon kula nyuwun pamit mangke mbok menawi lek anune 3 dinten apa kalih dinten malih kula tak mriki mendhet pager niku ngoten mawon Mbah nggih. Nggih. Tapi niki mengke ngeten Mas biasa niku nek sing niki biasa ini hampir subuh niku gambake pun ngraosaken. Nggih. Nggih. Ya pun ngoten mawon arane pun dalu kula nyuwun pamit nggih matur nuwun Mbah. Pagerane pinten sanes dinten sampun mendhet ngoten mon nggih. Nggih pun areng Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Alah ya minus mulai soleh kaya oke. Ya wis lancar nyambut gawe wis lek carane ngene. Wah. Nyambut iki awakku kok gak kowe nak jujur. Takte. Jingan. Jar-jar nih kurang ajar malah balik nih titenono wes ngene iki wis gak iso kudu tak budal nek popo sih popo sampe ngeten niki Mbah. Anak apa le? Sampai mutaket. Dan niki duka kula dibalekne kalih dukune mriku menawi. Ya le, ya le. Sik le, tak delok sik le. Piye tak obatan sik le. Coba munggarane sik deret e. Ya, tak delok sik deret e. Mbah, napa Mbah? Kok geblak nih Mbah ya? Mbah? Mbah? Aduh. Mbah? Napa Mbah? Kok? Aduh le. Abot tenan le ya sing anu balik niki le. Wis lumayan iki le, ki Mbah ya kena nganune. Wis rasane Mbah gak sanggup le. Lah terus masalah pripun? garapan iki abot le. Wis gak sah diterusne le ya. Lah mengke kula pripun Mbah? Ya sik abot le gak aku kok tak nyeluk sing tak nganune tal apa iku kain pocong iku le ya. Wis ngono ae. Mbah gak kuat le. Masalah iki abot garapane. Wis ngono sik le ya. Wis Nggih pun niki lek patrah jenengan boten saguh kula tak pamit. Amargi awak kula boten kiat-kian. Niki. ya Nggih pun wis ngono ya le, masalah kono pagerane ya kuat le. nggih. Ya Monggo. ya. Wes kok rasane abot ngene. Ya wis terpaksa aku kudu njaluk tulung ning Mbah sing tak silit
kain pocong iki. Masalahnya aku nggunakne iki salah kedaden apa piye aku kudu nganu ning benteng. Wis ngono ae rasane kok mumpung durung saiki aku tak moro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga pinara Mas. Aduh Mbah. Enten nopo malih Mas, nek kesajaane kok lemes kok kaya ora didoyo. Aduh. Niki Mbah. Nah, niki kan kula praktekne to Mbah, kula amale kain niki. Enek pasien njaluk tulung, masalah dagangane sepi. Terus kon garap aku Mbah. Tak garap. Lah kok pasien kuwi sampai mutah getih. Terus aku dhewe ya ketut awak rasane longkrap kabeh Mbah. Aku wis ngomong piye kaine. Aku nyeluk tulung Mbah ki sampean anak nenek, aku sampean obati yo. Sik to, aku pesen ku karo sampean opo, Sang? Nggih, Mbah. Ngene iki terus kejadian ngene iki terus piye? Nggih, ngapunten, Mbah. Saiki ngene Mas yo. Kaitnya tetep wis gak anu tetep tak gowo Mas. Gak oleh sapa ae sing milih ora bakal tak wenehno. Masalah yo ngene iki dadi salah dalan ngene iki kabeh. Aku pesen karo sampean bolak-balik aja sampe digawe sing ora bener. Lah ngene iki terus piye iki nek sing ngene iki aja. Nggih, Mbah, ngapunten kula kene. Iki mau gawe nyantet barang. Nggih, Mbah. Lah dalah aku curiga sak bener iki marang awakmu. Sebab apa sampean ngengkel iki wis mesti ana omahe, mesti digawe ora jelas, ora genah. Nggih, pancene, Pak. Masalah apa? Aku ngerti mesti kuwi karena ngerti sebabne apa kok sampean sampai wani ya kuwi mang paling cuma sampean di pameri duwe akeh. Kan ngono to? Nggih, Mbah, leres. Nah, lek wis kaya ngene iki terus piye? Nggih, Mbah, kula njaluk ditambani, Mbah. Piye ampre nganune balik mulih meleh, mbah mboten kula baleni meleh niki. Damel niki alat niki. Ya wis sampeyan wis janji lho ya aku gelem insyaallah tak golek tak jalur tombo yang Gusti Allah lantaran teko almorene pocong iki, tapi barang iki tetep tak gowo. Masalah iki sing tak samari engko salah endah salah kaprah maneh awakmu. Iya, Pak. Iya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amsalihin arhamin salabisin jalarin salalin ana salimin salimin parasin tabiyain ibraniin abramin sukalin amsaliyah yusroniyah koroniyah naroniyah alaniyah yakasaniyah arnaniyah rahmanisin aramisin alagamisin mitoin amin. Tabha ya'in sotoha tosin mim tosin yasin ali belamim roh ali belam roh hamim gamim ain sin qad berquran itu bantu bakat di masdunun wal qalam wa majasturun. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya karena berdoa ya karena saya minta selamat satu shallallahu alaihi wasallam. Pangi saya sedangkan guys pilih anak lain dirasaknya masih nggak jalan pak sakwise mari sakwise diobati ya coba rasa sing nak sini go turun meredak penak ya belum beragam saya tak ombe nih Alhamdulillah kita wis enteng wae. tenang Ya, wis pun. jangan kusi lah ya Nggih. Wis pun enteng. alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga karo Gusti Allah diparingi ora apa-apa. Ning aja sampe dibaleni meneh tapi iki tetep iki tak gowo ya. Ngoten. Mboten anu gak iso wis gak iso iki pokoke sampean ngrengek kaya apa tetep ora iso. Iki tetep tak gowo. Masalah iki barang-barang sakral, barang bahaya. Ya kok emang sampe mau baleni meneh sampean iso tebal atau tewas sing njaluk tulung. Bah jane kula kita sik pengin Gak iso Mas, iki pokoke gak iso koyo sampean nangis ning paribasan ning omahku ping 1000 ora bakal tak wenehno. Sampai sampean nangis untuk getih ora bakal tak wenehno. Masalah sampean wis linjane janji karo aku, linjane janji karo masalah iki. Iki masalah ora kena dingge bulanan, ora kena dingge main-main. Nggih lek pancen mboten angsal nggih mboten napa-napa lah lek pancen anu. Pancen boten diparengaken. Ya ora kok ora dianu gak anu gak. Masalah awakmu wis mlenjani janji karo aku, awakmu wis salah dalan. Nggih, Mbah. Nggih, hak dene kula nggih nyuwun ngapunten. Terus sampean ki opo meneh? Sampeyan cara wujudne ya wis bisa wujudne yang sing sak benere. Kan ya wis, kan cukup kok iki berarti jan ngono. Nggih. Sampeyan kudu nglenggono ikhlas. Iki masalah dudu anu iki barangku lek enek apa-apa aku sing risiko, aku dhewe sing nanggung dosa ya an. Nggih, ngoten lho, Pak. Lek pancen ngoten. Wis Kula ya. nglenggono nggih. Wis. Pun ngoten mawon. Ya wis Yo, Mbah, nggih. ndak baliyo. Muga-muga wis diparingi selamat, panjang umur, Amin. rezekine lancar ya. Aja sampe golek dalan sing ora bener mau duwe oke tapi lek barang sing ora bener kuwi bakale nimbangi nyanggone anak turunmu. Paham toh? Ya, selama yang wis paham, wis iki gelem ora gelem tetep gak. Nggih, pun lek pancen mboten angsal pancen. Insapong sing barang sing wis ya wis aja sampe di baleni meneh ya. Nggih. Wis ngono wis. Nggih. Wis ndang mulya iki bumbung isih padang ya. Nggih sampun ngoten lek ngoten kula matur suwun Mbak. Iya, foto-foto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih.